warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalian rencang-rencang badhe nampilaken pacelaton. Tepangaken nami kula Ragunan Berditama dados murid. Kula Victoria Mustafa dados murid. Kula Pinanggah Nugraha dados murid. Kula kalian menjaga Mira dan murid juga. Temangan nami kula Dendra Kurniawan sekarang dulu kelas 10 1 setunggal Terus dados Bapak Guru. Ing suatu kelas, ana murid sing lagi pada rembugan garap tugas. Murid kue jenenge ana Galih, Valen, Royan, Raffi. Wes sekarang durung lan nyong Guru ya, bisa tahun keren. wes sekarang durung ya. aku wis garap lah ya. Kita sini ya. Aku urung selesai. Nah, wis deh. Nanti aja pas di kelas ya. Siap ya. Kali mriki Anten apa, Pak? iki lho tugasmu kula sampun Bapak koreksi tapi harus salah. Ngapunten, Pak. Saya kan sebelah pundi iki? Iki lho Dik. Kowe ngisi jenengmu Gali tapi nomornya nomor Royan. Royan maju mriki. Iya, Pak. Wonten apa ya, Pak? Niki lho Yan, napa Gali nyontok tugasmu? Pundi, Pak? Oh, niki. Iya, Pak. Leres. Nanging mau kula nyuwun naik badhe nyonto garapan kula niku didamel benten. Nggih Pak Guru, kula nyekseni Galih nyonto tugas Royan. Olah Gali pola. Rencang-rencang sekelasmu guyu bareng amargi Galih kewenangan salah tulis jeneng lan nomor induk siswan Royan neng tugasa. Dadi kewenangan nenek garap tugas nyonto Royan. Siden Galih diwe tugas tambahan saking Pak Guru.